pamilihan ingkang driya liriwang condro kang kadawa angan sumo ing tias kapuri dan mimo kabyakane ruci rembing yo nawo ketuwung ing wangi so Ceritan Kresna kakangku dina samengko mara tumuli adya menjodipati aku nyadon dawuh nggone sapa temon lawan Puntadewa kakangku semune sajak ana bab wigati kang sinandhi katitik dina samengko nggone sapa temon catur netra teges mungkur Ceritan Kresna kakangku lawan Puntadewa kakangku mula kang saka kuwi dina samengko tumuli paring dawuh kira-kira sida apa ora nggone para Pandhawa bakal ngadani gelar tasyakuran ing ngaran sesaji Rajasuya Ceritan Kresna kakangku Yai Prabu kadangipun kakang Yai kira-kira sida apa ora para Pandhawa bakal gelar tasyakuran sesaji Rajasuya iki awit kaya mangkene di kabar sebar nggone Pandhawa bakal nggelar tasyakuran agung wujuding sesaji Rajasuya iki kepara wis keprungu ana saindenge jagat yen nganti wurung ora wurung Pandhawa iku sing bakal nandhang kawirangan awit apa tinarka yen para Pandhawa satru kang gegeden umum senengane umum paribasan gegeden piyakuran cagak ora ana bukti lan kasunyatane mulane saka iku dina samengko tumuli paringa dawuh marang adhi-adhi kabeh nggone sing adikati timbalan marang ana ngarsane Yai Prabu Puntadewa iki kira-kira krembeg babagan apa Yai kok Prabu nuwun pangapunten satu leres menawi dados dawuhipun Pak Prabu ing Mandura yetosipun rikalenggan dinten samangke para Pandhawa badhe gelar tasyakuran ingkang ingaran pun sesaji Rajasuya upacara menika minangka tandha syukur wonten ngarsaning Pangeran awit rikalenggan dinten samangke para Pandhawa sampun sembada babat wujuding wana marta Hyang Asmertani ingkang sekawujuding wana gung liwang-liwang kebak ribandil bebototan samangke wis dados wujuding negari Ngendra Prasta ingkang pranyata endahing prasasa sapertoling jagat mila dinten samangke minangka tandha syukur wonten ngarsaning Pangeran Yai Prabu Puntadewa arsa nggelar tasyakuran agung inggih menika pun wujuding sesaji Rajasuya Prabu Wiladara iya jagat Dewa Bathara iya jagat Mangistunggara Yai yen pancen dina samangka para Pandhawa bakal nggelar wujuding tasyakuran ing ngaran sesaji Rajasuya bombong lan sarta mangkok penggalipun kakang awit iku minangka tandha syukur nggone para Pandhawa bisa mbabati wujuding alas mertani Yawana Marta banjur dina samangka kira-kira kapan tumapaking gati nggone para Pandhawa bakal
gelar tasyakuran agung kunjuk ana ngarsaning pangeran hadeking sesaji Raja Suya ya Prabu Kresna. Inggih Prabu, nyuwun pangapunten. Wonten perlibasan kelakoning Panjangka kudu mawa pangorbanan Jerbasuki mawa biya. Awit iki ngaran gelar tasyakuran agung sesaji Raja Suya menika mboten gampil nanging menika awrat sanggalipun. Sadangunipun jagat menika dipun gelar nembe wonten setunggal narendra ingkang sembada gelar tasyakuran agung wujuding sesaji Raja Suya. Duk rumuhun wonten narendra saking negari Purwacarita ingkang jumeneng jejuluk Prabu Sri Mahapunggung. Prabu Sri Mahapunggung sampun kelan kasembadan gelar wujuding tasyakuran agung sesaji Raja Suya Prabu. Mila dinten sanengke kula kinten menawi para Pandhawa cancut gumregut anggenipun nindakaken saraksana tigang perkawis. Kula kinten paribasan sagebyaring kilat para Pandhawa bisa gelar wujuding tasyakuran agung kunjuk wonten ngarsaning Bathara gelar wujuding sesaji Raja Suya Prabu. Sang Baladewa Narmadi Denari swara Kresna kalangkung ing tresnani marang Sang Hyang Banonjinawi. Marang Sang Hyang Banonjinawi. Dinten Resna kakangku. Dina samengko tumuli kandha. Kira-kira syarat lan sranane apa nggone para Pandhawa bisa nggelar wujuding tasyakuran agung sesaji Raja Suya. Yen to dina samengko nampa dawuh dudu sapa-sapa sing bakal tinindake senadyan aku dhewe sing bakal jwangkah. Kyai Werkudara di Pandhawa bisa nggelar sesaji Raja Suya yen to para Pandhawa bisa nggelar mujuti syarat telung perkara ingkang sepisan lumadhening sesaji Raja Suya kudu dipangesta lan disekseni dening Pandhita Manadi kang gentur nangane. Manteng pangestine Brahmara cacah 7 kang kajibah supaya ngrapalake kidung suci mantra Raharya kinarya nyembuh kawidadaring jagat. Kuwi syarat ingkang angka sepisan. Banjur srana ingkang angka 2 sesaji kudu disekseni ratu 100 negara kanthi ati ikhlas lan terus ing batin lila lega indriya nyang kuyung nggone Pandhawa nindakake upacara syukur marang ngarsaning Bathara. Lah syarat ingkang angka 3 iki yen tak rasa iku rada abot sanggane Werkudara. Dene syarat ingkang angka 3 para Pandhawa kudu bisa nindakake sesaji kurban. Lire para Pandhawa kudu bisa mbrasta ratu Angkara Murka berbudi Candala kinari ambuka wirani jagat katentremaning bumi. Yen to satelung perkara iki ditindakaken piberan becik saka pangrasanipun Kakang rikala Gandina Sangka para Pandhawa bisa nggelar wujuding tasyakuran agung sesaji Raja Suya. Sang kabirang nguri nangkul kenem beda sang retnaning dawana. Do sang retnaning dawana ya si tukang walang ati. Dipan Resna kakangku. Yen syarat ingkang angka sepisan lan ingkang angka 2 kuwi mono gampang. Awit para Pandhawa pinuno Sugih Sumitra wujuding ratu cacah 100 negara lawan pendhita ingkang pranyata wikan tur telanten ing panggraipane. Mongko sing tak pitung pimono syarat ingkang angka 3 Pandhawa kudu bisa nindakake sesaji kurban. Ing mongko kudu bisa bekakak wujuding ratu kang hambek Angkara Murka Budi Candala.
Mula angsa kuwi Sriten Resna kakangku tumuli duduhna kira-kira ratu ngendi kang pantes dibekakake kinarya srana para Pandhawa bisa mujuti gelar Tasyakuran Agung sesaji Raja Surya. Awit saka pangrasaku padha-padha titahing Gusti ora kena ndakwa utama apa dene Anggara Murka. Mula kuwi tumuli dumumen kira ratu ngendi kang pantes dikorbanake minangka srana jayaning para Pandhawa bisa nggelar Tasyakuran Agung sesaji Raja Surya satemah bisa ambuka wiwaraning jagat. Maracaba kandha kang pertitis ilang rasa jiga bekewo durga yang sanggurungge Sriten Resna kakangku. Werkudara Yayi sejatine rikalonggan dina samengko jagat iki nembe ketaman Begawa. Awit ana ratu kang Angkara Murka Budi Candalemburi saka negara Giribajra. Sang Prabu Jarasandha ratu kang ambek Angkara Murka kepengin gelar wujuding Tasyakuran Agung sesaji Kalaludra. Ing mangka jroning sesaji Kalaludra kuwi mau kudu bisa bekakak ratu cacah 100 negara. Ratu cacah 100 negara samusih dikundhara dening Prabu Jarasandha. Gulune bakal diketok siji mbaka siji. Samusere mengkono sire bakal dicemplungake ana geni saji kunjuk ana ngarsane Pulo Sanghyang Bathara. Ing mangko dina samengko Jarasandha sentuk ratu cacah 97 kurang 3 genepe 100. Mula angsa kuwi Werkudara yen to dina samengko Pandhawa bisa bekakak ratu Jarasandha ingkang pranyata hambek Angkara Murka Budi Candala. Saka pangrasanipun kakang padha karo bisa ambuka wirang jagat satemah para Pandhawa bisa nggelar wujuding Tasyakuran Agung sesaji Raja Surya Yayi. Tumuli dina samengko mlaku jantraku tumuju menyang negara Giribajra. Werkudara manut dawuh para Jawata ngenteni titi wanci kang prayoga kang utawa wektu dina samkaya padha jejaka sakiwa tengening praja negara Ngamarta. Mbok menawa ana trubusaning satru keturunaning musuh wong kang bakal mbarang amuk kanggo gawe para Pandhawa nglinggar sesaji Raja Surya.
nyoko yang pambodo tinatak tamburira tambur nyomu nyobrang-brangan mong corong dadane satibok jembari tubuh menika satra impring ngendani jujur Prabana Malaya Gatotkaca kaya tetuko gurit mapur baya kaca negara ya sing arimbat maja nalika semen jegrepane Tugu Sinakarta datan mobah datan musik kang pinandhing amung pucuing grana kang kasti amung perbaning Hyang Widi Suwiwa Sabta rengganing busana wong ageng impring nggendhan sigra ngambang Dirgatara kebat kowe iki lakesih pindha radet sumusupe himo himantaka nganti bisa ngrekake bumi lapis itu Bekakak ratu gede-gede Kinarya Swara jangkeping Sanjayadaya
wadya bu tulur kang jijing turang ngesti regata ingkang Tuwajal ayu sepi pating sintuk pating biayang pating dandang jilalatan polatan nganti kaya maling konangan parat damyak wadya bala saka sabrang mara coba ngaku sapa sing dadi aran laku ngambah dalan peteng mokalamun kuwi kepengin bisa sedya kang becik ora kalah dalan rupak lumo kedisian parat mburi saka negara Giribadra kegeseten ratu Gusti Sang Prabu Jarasandra Tumenggung Prawira Sandi Tumenggung Prawira Sandi yo balik takon sapa sing dadi aranmu Sentara Ndramati Satri Sang Raden Setyaki wong kang kaya kowe dasar pranyata ayo sumitra barak liwat yen sing liwat siji munggal tak idini gandeng cacahmu 100 tor piranti gaman mula becik bali ya wae wani mbalake aku Sadyabala apa kamu yen pancen ngono mula kagem matna sastra jendramu materna jejeng Wijaya aja nganti tumpang soh ramelake tebak dadana sak igama jenakon basa Arab Waduh, tenanan iki Pak.